suara setan apa maning ku. Ah, beli buta kegencet wiwitan gitu. Saya pak suarane wong turu apa? Lamana wong turu ning alas ngorok ya kaya wong beli duwe utang. Merdeka saya mah. Ini harapan harapan ngeplas enam bapak ada. Duh. Kayaknya makarining tenggok bayam bekane kan. Oh, engko nyusul. Loh. Ah. Winangun. Lah ilah lu blogus pangeran. Kang tangi kang. Aduh. Ya. Kakang tangi. Pengen barengan bae karo Seno. Nang menit tangi duduk. Kakange kita sing kaya Cina. Hindu. Udah Nok. Senok ki mambu bako temen awake no. Ya kita mawak kumpuk ya. Kuliga tipis temen bokong eno. Tipis ta bokong triplek. No. Si. Senok si kira tiang lulu no. Oh, tampak raine mah. Oh. Oh. Pak, Bu, baru beli. Siapa jinan? Ki. Bro. Kakange kita sing raine kaya Cina. Waduh. Ya karuan. Cina Lea. Tutu. Cina Lea. Cina Ndi. Cina ketelak jengkok. Sirak. Bocah bingung dawuh. Mana di Cina ketelak jengkok. Kau dengan a pengin ajang inung bae buat mabok. Sirah beki yang mbak turi dais. Aduh, dewek enak bae. Kita keringet gede cilik. Nang. Soma. Aduh. Oh. Ketelak banyu jun kelengker. Anapa a. Jare kakang gak jare kakang. Senang ki aja meluan karo kakang maning. Balik lus. Balik. Iya. La ilaha illallah Gusti Pangeran. Kang. Kan kulak lawan sampean ka dikongkon ning Kanjeng Rama ka. Nos jebot ca bagus ngarani kita merekana. Meluk lawan Kakang Ira, marta tekaha. Ning Gusti Sultan Hasanuddin sabda gurua. Kira-kira mondok santren kana hitung-hitung nyambung perjuangannya Kanjeng Rama. Wis, sekin marungo kena kuping. Iya. Kakang ki, bisida sabda guru. Bisida. Iya. Wis mari pengen ke guru we enggak? Bahkan wong ke guru mah dadi wong sakti, Kang. Wis bagian ora dadi wong sakti ke kakang. Bagian dadi dadi wong sakti. Los, sirape sing sakti. Nah, dadine sampean membatalkan tujuan nenek di atas sampean biar mendi maning. Tujuannya kakak lebih hebat. Lebih hebat. Oh. Sing bener, Kang. Yakin. Tadine tujuan nenek sampean lebih hebat tuh tujuan nenek ku harapan apa? Mau mah sirak pengen sabda guru. Iya. Pengen jadi murid tuh. Oh, barang kakang mah tujuannya ki pengen jadi mantune Sultan Hasanuddin. Cakap raja dilawan. Ayo. Apa sirak? Bro. Pengen jadi mantune Gusti Sinuhun. Bocah kebeli ngaca ya. Iya, Kang, Kang. Priwet sirak. Sirak ge ya. Lah iya kakak, lah iya sirak bocah. Bocah ki anu sonten mengkenen, Kang. Wong mah mawas diri. Toli sampean ki werusing dien bahwa Gusti Sinuhun Sultan Hasanuddin duwe anak wadon. Dudu anake nang dudu. Apane? Adine. Adine arane Ratu Winangun. Cina sing putih gak kalah putih dengan Ratu Winangun. Pon ku yakin. Bapak inung bae banyune ning gorokan katon golong golong golong. Kayak kaca. Pon ku bagus endi karo Kanjeng Ibu ku. Karo Sema. Iya, Sema. Sema, ada Sema tukang kuli ngoyos bawang.
Kang, sing sadar ya. Ya, kita berintrospeksi diri. Cari wong zaman sekian mah introspeksi, introspeksi. Ya. Introspeksi. Oh, kurang beli kan jare. Apa kana? Introspeksi. Oh iya, mau konon. Mau konon apa nih sih mau konon? Ya mau kah? Ada introspeksi. Introspeksi. Nah, ya wis. Arep introspeksi garapan borok kun mau jare sih. Kita ngukur lawan keberadaan. Kaya dene adine Gusti Sunuhun Sultan Hasanuddin wong sing berwibawa dalam arti tergolong darah biru. Nah, ari sampean anake Kanjeng Rama tergolong darah tinggi. Darah tinggi kanggo ngantuk matane lho. Wong melarat pengen dadi mantune wong sugih. Bagin melarat kekakang wis pernah maju janji. Bocah iki. Kapan sampean ketemu nek ku? Aduh, bocah iki Kang singarane wong demen. Iya. Ya. Witing tresno jalaran saka kulino. Ya. Awale sampean demen kelawan adine Gusti Sunuhun. Iya. Diawali kelawan ketemu. Sampean biado-ado sing guri umah ku. Kepret. 14 jahitan. Wali-wali kakang ngomong iki kakang wis pernah ketemu. Tolong temen sih sira. Ning dik ketemu nek. Lo ning DJ penasaran sir? Ya iya dong. Bakal sira penasaran. Tak buka. Boleh. Nonton sandiwara paling enggak ketemu we. Nonton sandiwara ya? Nonton sandiwara ya kita tukang nonton apa sih? Anu ning prau paling kok. Ning prau kita ada rombongan tukang mayang apa sih? Nadran. Ora ki yang duwe duit nonton nadran. Oh, cang ketemu ning ngendi kuno Kang? Aja berisik. Ya aja geger-geger wong ya. Ya. Oli ya jadi kandak-kandak kakang kan? Iya. Kakang kuno, ketemu nih, waduh! Ini ngimpi ya. Siraki! Pucak tuh. Goblak kuno. Tamlang edan baik ini. Dilatan ke edan. Siapa? Rasanya esok mah batur numpak kopayu kian mah nongkrongnya pasar... Anu? Gebang. Gebang. Dadi kin mengene sabda guru sirake aja sida. Tulung bantu kakang. Rewang anak kakang. Arep sapa kakang sing mlebu. Lamun dudu Rayi Jakasoma. Senang ngadep karo Sultan Hasanuddin ngelamar Ratu Winangun kanggo kakang. Ya. Oke. Oke. Bro. Kakang itu. Oke, a. Nah. A Erik. Tro, bocah kuno. Loh. Suwe-suwe ya, Ki. Rai kaya wedhus. Kang, sing arane wong lamar wong Minang iki kudu kelawan gegawan sampean iki. Ari kula kelawan sampean gawa apa? Boro-boro genang Minang, genang lamar, nang belanja bebate ngarep-ngarep bos Kombayana setanku. Setan sira. Contoh sih. Dadi sira perkara kegawane. Ya iya, bingung sira. Bingung. Sampai akan ning Sultan Hasanuddin. Nah, sing kanggo lamarane kon emas setengah kintal. Emas setengah kintal. Iya. Tapi ku apel kono. Bakal adol laute payu. Dene kakek emas. Lah lo. Den, penglamar emas setengah kintal. Engkau adu laut bane payu beli gelemana gledek nyamber kakang reang ya aduh lalak lo oh. Apa mau Kang sampean dia boro-boro mas kintal-kintalan terus mangan be karo pes terik setanku mani-mani setan mani-mani setan yo Ken Kang terus terang ya kula daripada cokeng lamar tujuannya sampean lu gue n ya Allah si Raki lagi mama kasih tadi gak dilelewa sama kalian beli sih kongkong lamar no we nurut beli sih kongkong lamar pokoknya saya mah tidak gelem tadi lu gue n sekian lu pergi pergi ke mendi ya kebalik ke Rang Duguni ke bapak kemana-mana ya iya jangan melu jawab baik
Gengsi goblok. Pokoknya saya bakanya tukaran. Aduh. Bahasanya runtung. Bahasa begini, Kang. Wis. Gelem balik-balik sih. Tidak gelem. Aduh, bocok ini. Ki. Goblok. Gugug cilik. Apa? Gugug cilik. Apa kono? Oh, Yadi nama gugug cilik. Sira ngarane kita anu. Ayo, balik beli, Kang. Nun, daripada balik, kula mah lebih baik kula mah semangat dewekan kita mah. Mangkat dewekan harus tadi apa sih? Sing penting kita harapan sabda guru daripada nuruting perintah sampean lebih baik. Wah, kita mah beli bakal gelem. Ning tujuannya sampean sebab waduh ngisini-sini kuno memalukan. Memalukan tampak. Daripada sirang ulu mangkat ning Kesultanan Banten. Apa? Sunya ning ati kita ora duwe adi. Rai Nira, Rai Desa, Rai Singa Jalan. Rai Kaya Jalan, PRB Lumino Kang. Kang. Sisa, ngeblak. Direk. Jalan. Seroboh, bingung dahulu. Loh, apa? Sumpah sampean lebih pisah karo sedulur nom. Iya. Ingat Kang, apa? Jare pepatah wong tua ngomong, lagi cilik rebutan banyu susu, giliran dewasa rebutan kehendak pribadi masing-masing. Apa pengennya sampean? Konon berarti silaki pengen megotakan wong meduluran. Soma apa? Bokok niti karena wanci tumiba karena mangsa anak jago tarung seroning kurungan niscaya jenteka tidak mengonon kehendak tidak mengonon tak seret di lembah dulu silah baca kubun dia lemah duwur ya tandingi mangsa burung akang konon bokatan nis jadi goretan sejarah ya. Antara sampean lawan kula bakal pisah pinasti acal kematian silahkan bakal tumiba tak turuti kang. Siapa dingin? Terserah. Bagus. Pasang ya. Tak pasang masa wanti. Bakal tak tiba nih tapak tangannya adine sampean jaka soma. Beli wanti kopla. Maju terus pantang mundur. Tekad pati lalining jiwa. Membelani kebajikan, membelani masa depan. Memaju wajah, ajalali salawasi. Memaju wajah, sini tembangi, sarang mimi ajani keding, ajalamu. Kacung paisa le keding, kacung paisa sing bayari. Mama jiwaca, mimi aja ini sing hormati. Sarang mama ebela sing bayari. Mama Ebela, mama kacilut mir sing hormati. Mama kacilut mir, mama api sing bayari. Aye Alvino, bapaknya anda aja ngomong. Utar. Bapane nanda singananing Taiwan dewe. Ini tak sangka. Apa? Apa yang nopela gede? Rukun runtut lunga sing tempat panggonan. Akhirnya ning setengah dalan selisih antara tujuan. Sepisan maning pasang kan? Tak pasang masa burung. Mencina nurting wong tua sombong sama sida sing sombong abai nok bela aja nok di gaweng lamun sarang kacung
desa kita aja ilok digawe mambu. Waduh, perang karo adi sampo pitung bulan pitung pengi pitung dina lah kasing kalah lah kasing menang. Apa nek blok blok koplok koplok priwen aran bebodo bapak darmun kaya kau sen gila gila pitung bulan pitung bengi nampak paling ane setengah jam keringet gede cilik jauh sepuku anu neor panganan. Nah gulet toli pitung bulan kan ya pitung bulan laka sekala laka sik menang laka. Aduh arep apa sih mangan ben mangan ben goreng padukan baherakin mah barang biar geus parek tuan rumah jaluk mangan kok durung jam 1. Oh apa karo rai mira ora kana jatuh kita mah mecing goblok jaka sama sawang salah suci cundrik pusaka sing plus jaruk ketiban pusaka sing motor.